Iya rasanya makin rene semakin tajam. Kita dur-dur kono semakin ndak-ndak-ndak kono dur-dur. Kita dur-dur nak tinggi yo. Yo. Penak ndi le? Oh iya, heeh. Delok sawangan kok kene lek gak tak pengen ketok luwih gedhe men. Heeh. Luwih bendulusan. Iki cilik-cilik sing kene lek. Iki enggak terlalu dhuwur. Nah, iki dhuwur. Iki pokoke nek sing penyakit mesti yo kiyang-kiyang iki. Tenang kene olahraga karo pemandangane kono. Nah, kait podo riasan. Dadi manten-manten. Taman-taman kene iwak iki. Iwak ya apa iwak apa iwak kok iya iwak abang-abang kayak apa ikan hias lah pokoknya. Oh. Olahraga sambil cuci mata. Hello, enek kembang apa ya? Dewi Kwan Inu nek kembangnya apa sih jenenge? Kilo. Apik. Teratai. Iya. Ayo mbak neng tinse ubai kain dulu. Oh. Rame lho, iya. Kono mesti wis suape. Ben rono ya. Eh, gembrot. Meh. Gembrot temenan apa duwe? Tapi kok kasar. Walike putih ra. Kayane gembrot e. Enek ulune ra. Tuk, gembrot e Mbak Witi iki, gembrot e dhewe iki. Ngelak ngombe sik, Dol. Iya. Olahraga dol. Olahraga dol. Watu-watu. Olahraga. Ayah tulan-tulan, olahraga, olahraga, olahraga gratis, this. Sampai apa-apa. Kopias ya Joan. Hai.